matur sinuwun. Ya piye to? Piye? Supados mboten bebingung raos kula. Sinuwun menika tebih saking negari. Turilaya dumugi wonten paprangan menika ingkang dipun belani menika sinten ingkang dipun biyantu sinten? Pandhawa menapa Kurawa? Belani sapa-sapa? Aku ora melu Kurawa, ora melu Pandhawa. Keparingipun. Aku ki mau golek bondo. Golek Mas Picis Rajabrana. Mula kok ora tak perintah to. Neneng Ratu mati ndang laraan tetelono sandangane bangsa mas-masan klumpukna lebokna jroning gerobagan kae. Ngono to? Inggih. Lah yo kuwi. Ngopo mbelani siji-sijine? Entuke apa? Ora entuk apa-apa. Golek bondo kuwi. Ayo sapa sing mati? Goleki. Njir babah Narendra Turilaya Prabu Permeo mati sak gajah-gajahe. Eling-eling Ratu Murka ora gelem rekoso mung golek bondo. Matine mati sia. Sinulak kawan brayating Bala Pandhawa. Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati, mati. Lole berguduk manyar-manyar kantel buntute kisah iki kok dadi ana swara nglengkara kedadehane aku iso mateni Prabu Drupada iki mau kok dadi eneng swara ning ratu mati mongko ora cetha kuwi ratu ngendi kuwi melu kono apa melu kene ya ora genah nek surak kok mawuran surake kok cetha men rame-rame. Swatama mati, Swatama mati, Swatama mati. Lah sing perintah Swatama dadi senopati ki sapa? Kok ngati Swatama mati? Wah, ora penak men rasane ngatiku. Tunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon
kakincang risang mawe gandrung sebarang katlu ukir muyak maye katon tias balewur Werkudara wah bapa guru ana dawuh apa ya persajan bae kang padha gugur iki mah pancen patine Jalaraca aku ning bubar kuwi kok eneng swara nganti mbrebeki kuping Suwatama mati, Suwatama mati, Suwatama mati. Iki janjane iki kepriye? Apa pancen bener Suwatama mati? Iya, pancen Suwatama mati. Suwatama mati? Iya. Sing mateni? Sing mateni aku. Loh, ora ngandel. Najan kowe iki wong kejem iki jroning peperangan. Ning kowe iki sing duweni petung ganep. Pancandriya jati dirimu iki sing ketok. Ora mule nalar kok kowe mateni Suwatama, ora ngandel aku. Juna wonten dawuh Bapa. Aku artakan kowe ya Jun. Nggih kados pundi Bapa? Ngene ya, Ngger. Iki mau aku krungu swara. Kabeh do surak mawurahan. Muka nek ora ana kasunyatan. Surake kok Suwatama mati, Suwatama mati. Ya apa bener? Inggih Bapa, Suwatama dumugi ing sirna. Sing mateni ingkang mejahi Kang Mas Werkudara. Alah iki ya tunggal meneh mau. Ora percaya aku. Narpati Darma putra Myang Dananjaya umaturing Raka Narendra Harimurti remban pangabekti kula katur Bapa inggih Ngger kula tampi Anak Prabu dadosaken bingahing manah kula wonten wigatos menapa dene Bapa Durna kepareng rawuh merpeki kaliyan kula Ngger kepareng kula namung badhe miterang raos kula tiyang sak jagat menika ingkang mboten nate goroh namung pun Anak Prabu Puntadewa. Nah, kula namung badhe miterang wonten surak mawurahan mangambal-ambal. Suwatama mati, Suwatama mati. Menapa leres, Nger? Inggih, leres Bapa. Suwatama pejah. Suwatama mati. Inggih, Peremban. Sing mejahi sinten? Sing mejahi Werkudara. Aduh. Lakon kok kaya mengkene iki kepiye dadine? Aduh Gusti, dipun paringana kiyat Gusti. Mbak. Kenging menapa Bapa Durna kok muwun? Bapa Durna kok muwun menapa pendanipun Bapa Durna nangisi pejahipun Suwatama? Mboten nggih. Lah kenging menapa kula ngertos Suwatama jek urip? Menapa panjenengan kok nangis? Sing kula tangisi niku sampeyan. Sampeyan wong suci kok gelem goroh? Duh, Nger. Kula mesakaken panjenengan. Sampun kula alembono wong sak donya iki sing ora gelem goroh mung Prabu Puntadewa. Kenging menapa dinten menika panjenengan tak nggorohi
kepengin golek menang mongko nang-nangane ora sepiro ajine menawi kaliyan panjenengan timbang ati panjenengan putih getihe putih mundi jimat jamus kalimasada komeng perkara goroh golek kemenangan ngukup negara sing boten sepintena ajinipun menapa boten kapitunan nggih mila ta mila donya menika boten tentrem semuci suci menika ingkang jalari jagat menika mboten tentrem. Kula namung eman kaliyan panjenengan sing kula tangisi niku malah sampeyan. Kula ngerti wis watama je urip. Nanging kenging menapa ing atasipun paduka menika Narendra ingkang sampun mundi pustaka jamus kalimasada. Namung dipun regeti sawetawis kamurkan kang mboten sepintena ajinipun keparat Durna. Terus to jemeno apa Durna keneng apa kowe nabung saka mburi Begawan Durna aja banget anggonmu ngentepake Kakang Puntadewa kowe ngalembana Kakang Puntadewa kowe ratu suci mundi jimat jamus kalimasada atine putih getihe putih rek ngono to ya pancen mengko ya menungso ngerti ora Kakang Puntadewa ku ya menungsa, kedunungan lali, luput, apes, murka, rusak, kuwi sandangane urip. Waduh banget untuk ndewak-ndewake Kakang Puntadewa. Lah saiki aku ganti takon kowe Durna. Ayo. Piwulangmu antarane Kurawa karo Pandhawa ki piye ngelmumu kepiye? Lho, kurang apa wis diseksani jagat saisine? Ngelmuku sing apik-apik tak wenake Pandhawa karo Kurawa kabeh. Ora mban cindhe ban siladan. Kabeh padha ngene kuwi apik. Akeh wong ngekseni ngelmune Durna kuwi apik. Mung budalmu kowe mangkatmu tuk mung wenehi ngelmu kowe ngemu pamrih. Ngemu pamrih piye? Ayo aja selak. Pandhawa Kurawa mbok paringi ngelmu Jayaji kawijayan guna kasantikan dadi wong sekti ning jroning atimu ora resik jalaran kok nek Pandhawa Kurawa kuwi wis pinter wis digdaya arep mbok nggo mbedah negara Pancala. Ya ora. Ayo kowe nabok nyirih tangan. Ora sak kriyap-kriyip kowe. Apa mbok anggap aku ora ngerti? Aku putra Rama Prabu Drupada sing wis wargi. Aku ngerti gedhahane Begawan Durna. Ngelmumu apik ning budhalmu tukmu paring piwulan ora resik atimu. Mula dadine lalakon kaya mengkene. Pandhawa Kurawa ora rukun. Padha adu kasekten. Moko sing pene kasekten kowe. Ayo, gurune rumangsa dosa apa ora kowe? Wah, wis kebucah wasis kowe. Terus to jemeno. Wis klebu dadi bocah pinter. Ngerti sekabeh lelakon. Sing tak sandang karo si sandang Pandhawa, iki sandang bapakmu. Ya. Mula dina iki aku ora trima perkara sedane Kanjeng Rama Prabu Drupada ngololo kawan Kakang Prabu Puntadewa nadyan to sakwutuhe Kakang Puntadewa ku ora luput. Kakang Puntadewa ku ora ngerti apa-apa. Apa wecane wong akeh uga diucapake kelawan Kakang Puntadewa. Perkara kowe ngapusi apa ora sing ngapusi dudu Kakang Puntadewa. Mudhek kowe. Ayo. Kowe bisa nyuwargake Kanjeng Rama, iso mateni Kanjeng Rama. Anake lanang belakno. Oh, margane pati kowe iki, Gus. Yo.
mati kowe. Marpanoring suksma ya winasya ing ngasepi sumimpen telenging kabu pambukaning warana talen saking liyep layaping ngaluyut pindha pecating supena sumusuting rasa jati. Rama Premban jimat sesembahan kula Rama. Saking panginten kula Paduka Rama Premban boten badhe supe kaliyan kula. Lho anakku ngger sesuatu wong bagus. Pun bapa ora bakal lali ora bakal. Kelepian kawan jeneng sira Pagunadi ya Ekalaya. Dene sira nglebat ketemu kawan pun bapa. Inggih bapa, estanipun. Kula menika sampun pinaringan kasuwargan kaliyan Jawata nanging telenging manah kula bapa. Kula mboten badhe minggah dhumateng loka baka. Kula mboten badhe minggah dhumateng swarga. Menawi mboten nderekaken guru kula inggih pepundhen kula ingkang sejati Bapa Premban Begawan Durna. Mila saking menika Bapa keparing paduka kados pundi? Ya. Ya. Pagunadipun Bapa ora bakal selak. Dina iki pun Bapa uga bakal mituruti panyuwun munggah bebarengan marang loka baka. Nanging enten ana sawetara pun Bapa tak ngrampungake jejibahan dhisik. Apa to sababe? Begawan Durna makse badan wadak Pagunadi wis sukma tekse kumara kok bisa ketemu caturan. Sababe apa? Manut ila-ila ujaring para winasis, wong kuwi yen to wis nyedhaki patine sok kulina diweruhi barang sing alus-alus kayata kelingan mbahne sing wis ora ana, sok ketemu kelawan sedulure sing wis swarga bisa nemoni. Mengkono ujare sing padha ngandel, ning nek ora ngandel ya ora apa-apa. Riwutnya mangkono Sang Begawan Durna kaya kedhep tesmak pandulune eling gawang-gawang rikala semana patine Pagunadi wis saka trekae Begawan Durna ngunduh woing pakarti meneh becik ketitik ala ketara ya ning kene iki. Kadarita gumregah terus aja mena kaya darbe daya kekuwatane gaib peparinging Gusti
ngronta sigra kinipataken Begawan Durna Riwuca dalah sigra kataman pusakanira Sang Trusnajamna. Wis lega rasane atiku. Kanjeng Rama seda. Sing mateni kowe Begawan Durna iki piwalesku. Mati dening pusakaku tak tugel gulumu. Arep tak nggo undha sirahmu tak nggo bal-balan sirahmu.